Nggih, niki mau katuran apa Bu Sinden? Anteping ati nggih. Heeh. Alhamdulillah ya Nduk ya. Bengi iki jan meriah tenan ya Nduk. Heeh kiwa tengen wah full kabeh. Apa meneh ngarep ya Nak ya. Anjing ngaturi sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuh, halik dandang nang turu ta ora? Tak kira turu. Jebule saya tengok-tengok lungguh hari Nduk. Heeh. Aku ngene iki seneng nek ndekne iki rong turu lho Nduk. Tenan seneng kurantro. Dan iku. Sugeng dalu sugeng pemanggihan kenalan keluarga Gagang Sandiwara Ketoprak Musika Budaya yang mijil saking Tlatah Temperan Blora ingkang dipun sepuhi kalih panjenengane Bapak Pandi Dala kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe ditimbali wonten ing dusun Karanganyar ya Nduk ya. Kanthi acara walid matul arus utawa temantenan ting daleme Bapak sapa mau Nduk? Bapak Pasiran mantan ya Nduk ya. Bapak mantan wis dongane ora rina ora wengi muga-muga sabubaré nimbali ketoprak musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezekine lan barokah nyambut gawe amin Allahumma. Muga-muga Nduk Bapak Pasiran sekeluarga iki rezekine ora kutaning saya tambah ya Nak ya. Muga-muga rezekine kae pokoke berkah barokah. Turah-turah nanggap ping pindho iki ya Nduk ya. Mbiyen ya ning kene ya. Oh iya ya aku ngantek lali ya aku. Marai wis ya. Wis lama. Sapa ngerti besok Mbak Nganten dalam Mas Nganten duweni anak iso nimbali ketoprak musika budaya meneh ya Nduk ya. Sing regane ya murah meriah, ledeke ya ayu-ayu ya Nduk ya. Wis pokoke sambrak tenan iki dina Nduk. Iki mang tak do prai kabeh piye Nduk kok do mangkat kabeh? Biasanya aku man mok 10 kadang 12 kok Nduk. Luar biasa tenan ya Nduk ya. Aja lali ditunggu kagem temannya berduane ya Nak ya. Moga-moga dadi temenan kang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan ya Nak ya. Kira-kira pira Nduk Nak? Kalih dosa ana tegese Nduk, kalih mawon supados mboten rekoso. Oke. Yuk sayangku sambil menyikat waktu mergo wektune juga wis wengi ya Nduk ya. Wis setengah 1 iki ya. Yuk monggo katuran pambuka bareng all artis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Kita goyang kembali bareng artis-artis dari mustika budaya. Timbang loro ati tak oya-o ning kowe wis lali pancen wis nasibku iki nandur becik dukule kok dilarani trimo ngalah aku wis ra betah tak tangisono amung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah goyang kembali bareng musika budaya juga bareng LJM Production Bias Audio Silya Lighting nangis aku isin senajan loro ing batin aku lilo pisah ganti lahir batin Tresno sing rambuyung saiki wis
mundur becik dukule kok dilarani senajan loro ing batin aku lilo bisa ganti lahir batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi garing aku lilo bisa ganti lahir batin trimo mundur timbang loro ati tak wis ana omong gawe susah agar wis ngajak bisa karo aku wis ra karep omah-omah senajan loro ing batin aku lilo bisa ganti lahir batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi garing aku lilo bisa ganti lahir batin bisa ganti lahir batin satu tema membuka kunci matang para tamu undangan ingkang rawuh sampun katur nonton ikhlas juga bareng anak-anakku sing ayu sing cantik-cantik ya sayangku ya. Oke, kalian masih bareng musika budaya gimana Mas Bro? Merah jambu njaluk no desane nduk. Ngono kae lho nduk. Ya Allah luar biasa tenan jalukane merah jambu ana desane ngono kae lho nduk. Kayak dek anak kan pinter toh yo. Lah mulane iku, yuk kita goyang beli bareng artis aja dari musika budaya satu tembang membutuhkan ada merah jambu. Tak puter kembali bareng anakku yuk ada Ana Mardiana. Semoga oke yuk Diana Mardiana maju no. Oke sayangku. Adek aku kena apa mbak? Adek aku sing pinter ndesah iki kan kowe to Ndo. Nek mbok iki rapati balik anak-anak liyane iki lho. Iki ya rapati balik. Kenapa? Jane sis. Oh iya ya. Pendesah dekne ya. Kowe iki kaya aneh-aneh lho Lin. Biasane ngono kaya Lin dhewe lho ya. Nah ya. Ya sayangku Ana Mardiana katunan nggih wonten merah jambu terus spesialnya buat para tamu undangan ingkang rawuh bareng Ana Mardiana juga, oke? Nggih. Maju ndak? Aja lali Mas. Koko. Kayak desahane mau lho. Ngono kae lho, Dok. Asai. Goyang kembali pada musik budaya juga
aja muter spesialnya buat yang masih sampun diaturi anak ya. Oke luar biasa. Mbok pilih kagem bapak ibu ibu ini balik ke musik Budi langsung bisa menghubungi bapak Pandi pidalem wonten tempuran Bluro. Wis pokoknya soal rego regane murah meriah ya nduk ya. Lain daripada yang lain. Yuk kita goyang kembali bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Kita goyang kembali sing mau awan durung nyanyi langsung tak tampilno ya nduk ya. Kita goyang kembali bareng anakku yuk ada Tira. Monggo. Oke, yuk saya nyangkut Tira. Loh, untuk neh nduk, sik nduk. Iya Mbak. Rindunya hatiku. Nganggo neh pora Mas? Ora usah. Tak kira nganggo neh ngono lho nduk. Maksudnya nek rindunya ngono ya nduk ya. Luar biasa tenan ya nduk ya. Oke, ada satu teman pemerintahan, ada Lukaku juga ada, oke. Terus ada Bimbang tadi juga ada, oke. Monggo katuran yang mana dulu Dek Tira? Yang ini saja. Rindunya hatiku. Oke, semoga satu teman pemerintahan rindunya hatiku bareng anakku ada Tira langsung diaturi. Semoga Kang Mas. Kasih, aku akan selalu merindukanmu. Walaupun iya Kasihku, cintaku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara. Aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku. Kasihku, Oh sayangku,
kasihku, oh sayangku. Musik budaya LCM Production juga bareng Rias Audio. Yes, Silia Lady. Sucinya cintaku pelulukan hatimu. Sucinya cintaku pelulukan hatimu. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku cinta kepadamu, bersembunyi dalam hatiku. Oh kasihku, oh sayangku. Kasihku, oh sayangku, Oh kasihku, oh sayangku. Satu tembang ada rindunya hatiku sampun katuran ketudah mateng kang masih sampun diaturi bareng anakku datira. Oke sampun katuran ya nok ya. Kali ini masih bareng musik budaya satu tembang pengurutan. Nggih menika wonten lukaku. Lukaku. Kasunyatan. Oke, siap. Bimbang ya Pak Tresni ya. Sopo? Kalau pupu sing nelong sae timbangane ayang-ayang. Sopo nduk iki nduk? Sing ndi? Jalukane sing ayang-ayang sing ndi? Oh, Pak Lembu. Lho kok Pak Lembu iki lho. Rumah samu sapi ya piye? Bakul sapi ndak terus marani Pak Lembu no nduk. Kowe iki lho ya. Dasi dan Kincul bimbang terus lukaku ya. Terus ada pamurutan. Iki pamurutannya wonten ayang-ayang ya. Terus ada gala-gala. Oke, ditunggu Thomas. Nggih, tetap diaturi nggih sayang ya. Satu persatu bakal diaturi nggih. Ya kali ini masih bareng musika budaya yang kembali bareng artis-artisnya dari musika budaya. Bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya Sika Nurul. Ya, Desi Kinjo bisa. ada Dek Koko. Dek. Oh ready ya ndok ya. Oh ready. Ready. Terus pokoknya ready kabeh gitu. Arjenmu anyar nyu. Tapi ya. Joko Susan. Nyulik sapa? Oke, yuk monggo. Ini mau menerima murutan dah. Hah? Gimana Enten Dok? duetnya enten. Duetnya ada, nggih ada. Oke. Ini duetnya perwakilan atau gimana iki Mas Bro? Desi Kinjo. Perwakilan ya? Kok. Oke. Monggo ya Mas Ilham apa Mas Songgol ya? Mas sinten? Songgol. Songgol. Songgol modot iku nduk. Jenengan atek songgol kene. Jenengan atek songgol ya Mas. Lah wong ancen jenenge Songgol perkenali ya Songgol nduk. Iku tukang kendang koplo iku lho.
akan segera basi. Cinta karena kincu akan segera layu. Yang kembali bermusik budaya. Yes, audio. Jabatan penuh, tampan pun penuh, bahkan emas permata. Tetapi cinta di atas segalanya. Asik ya. Berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Akhlak mulia yang sangat yang utama. Tak guna harta benda Kalau jadi menjaga, tak guna wajah indah kalau jadi bencana. Bukan era berdasi yang ku dambakan, dia yang punya hati. bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang ku dambakan gadis yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena kincu akan segera layu. Mustika budaya lagi. Ayo sing kok ngelengker Bebe. Bias audio motor thank you. Ayo Mas Ut. Juga bareng AJM Production. Ayo dia terus. Hey! Hey, hey. Jabatan tampan pun bukan, Yo! Tetapi cinta di atas segalanya. Berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Akhlak mulia, hiasan yang utama. tak guna harta benda kalau jadi neraka. Tak guna wajah indah kalau jadi bencana. Bukan leher, Hey, hey. bukan leher berdasi yang Cok. dikatakan dia yang punya hati. Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang ku dambakan gadis yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena kincu akan segera layu. Mendeknya api. Oke, satu tembang pamundutan. Kene ndak? Kurangan apa? Luar biasa iya, nggih Mas Bro ya. Kali ini masih bareng Musika Budaya digang kembali bareng artis dari Musika Budaya, bareng dulur-dulur saking lar ya ndok iya ndok ya. Mau pamundutan Kang Mas wonten bimbang dulu nggih. Dikasih ral dulu napa mboten Mas? Nggih. Ral.
Karek kowe, manut. Nggih ditunggu Mas setelah ini nggih, tetap diaturi sayang. Sabar toh nggih. Iki dah. Ibu. Dua rep aja ya, Dek ya. Berselimutkan awan yang sadu di malam ini kau ucapkan kehangatan bukan pula dari hati ini membendung air yang menetes di pipiku. Ini spesial buat Pak Tris nggih, saking ler Rembang punya ya dong. Juga tadi ikhlas spesial buat Mas Karne sampun ngaturan nggih. Kau tak pernah kembali di sisiku. Ingat kau dan aku memiliki janji yang dulu kau ucapkan, oh berdua. Wasik ya. Pernah kembali di sisiku.
janji yang dulu kau ucapkan, oh berdua. Satu teman ada bibang sampun ngaturan, nggih sampun diaturi ya nduk ya. Anjih, matur sembah nuwun iki nduk. Sugeng rawuh ugi kagem Bapak Lurah Lengkir ya nduk. Sing sampun rawuh ing dalu menika sayangku. Biasane nek Pak Lurah rawuh iki anu lho nduk. Biasane, piye nduk? Lah iya mulane iku nek ana kowe roh, berarti ngono ya. Nek gak ana kowe gak roh lah mulane kuwi. Sugeng rawuh kagem Bapak Lurah nggih. Mumpuni pamuritan dari Kang Masih wonten gala-gala ya. Yuk kalian masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya yang punya gala-gala langsung tak puter kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya yang punya Lisa. Yuk monggo sayangku. Nggih ayang-ayang setelah ini nggih. Ini pamurtane Dek Vivi ya, ayang-ayang ya. Oke, baik. Yuk satu temu ada gala-gala barang Lisa sama langsung daturi ya ndak ya. Sugeng rawuh ke Bapak Lurah Lengkir nggih. Mbok pilih badhe nyon lagu utawa dono swanten ya ndak ya. Dipersilahkan lho Kak Ida. Lama ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk ketika ku merajuk. Ku rindu bagaimana engkau mengasihi ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali padamu kasih, setelah lama ditinggal pergi. Telah lama ku menanti memadu kasih,
penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya, rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya, segala-galanya rindu. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Ayo deh. Rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk ketika ku merajuk. Ku rindu bagaimana engkau mengasihi Ketika ku bersedih. Ku telah kembali padamu kasih, setelah lama kau tinggal pergi. Telah lama ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya, rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Sampun Mbak. Oke, terima kasih Delisa. Satu tepung wonten gara-gara sampun katuran kudu dumateng Kang Mas nggih sampun diaturi. Oke, menawa berita nonton ayang-ayang dari tadi nggih Pak nggih. Ayang-ayang juga ada lukaku terus kasunyatan. Udah ya ndak mau ya no. Oke. Ya kalian masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis tersuci dari Musika Budaya bareng anak-anakku yang punya Vivi Aldiva. Monggo sayang. Oke Vivi Aldiva. Permintaan spesial Apa buat tuh? Masnya.
Anggur kula laku tresno datang tendas coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Mustika Budaya Bias Aulie ACM Production Manggur Sibarut Desini Alipin terima kasih sampun diaturi. Oke, terima kasih. Kalian masih bareng Mustika Budaya yang kembali bareng artis Titi dari Mustika Budaya. Kita yang kembali juga bareng anakku yang punya lukaku ya, Nduk ya. Terus ada Kasunyatan juga ada bareng anakku yang punya Santivani. Yuk, monggo sayang. Oke. Lukaku. Borok ya, Nduk? Borok, Mbak. Oke, Mas Koko, kita emang mampu piye? Gak salah maksudnya ya. Gak apa banter mbah karo ngeplak indas mang ning aworku. Bingung ae nduk aku gumun. Yang kembali bareng Mustika Budaya juga bareng ACM Production. Guys, Silya Lekti. Terus spesial buat aku lagi nih. Ada lukaku. Bareng Santivani. Belum kering lukanya
Aku sampun katuran bareng anak Udah Santifani meminta merutan nggih wonten kasunyatan terus kita nanti kasih free satu lagu ya. Nggih. Gimana? Dadi siji? Oke. Raiso dadi siji. Oke, siap. Meminta merutan wonten kasunyatan dulu nanti habis ini terus Raiso dadi siji full DJ ya Ndok ya. Oke, yuk langsung tak putar kembali yang punya kasunyatan bareng anakku yuk ada Diana Ardani monggo sayang.
wonten kasunyatan sampun katuran nggih. Ada ora iso dadi siji nggih. Oke, Mas Koko. Satu tembang wonten ora iso dadi siji full DJ ini ya nih karo ngeranti momongane dhewe. Oke. Oh iya lagune ndek kae. Ya ampun lagu zaman ambek iki. Horeknya musik budaya bahasanya ayo rekam ya dana bisa Mas Koko nanti pertengahan terus DJ ya nanti tak tampilkan satu-satu ya aku tresno rong kowe tresno sing sakenani tapi padha senani ombo rokoe senajan aku wis duwe bojo sing sakenani tapi aku tresnani ombo rokoe rasa ati ra kelang mikir keselingkuhan dan setawang-awang mabur koyo layangan padahal bodone omah mikir kita disusah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni terus aku setengah mati tapi aku rawani ingkari janji suci mungkin kowe kudu jodohku tapi aku sayang padamu jujur teko jero atiku sayang aku ikhlas trimo hati sing kaloro senajan lapo bangsa desa cinta sanggo Sabar saumpara sayang aku yo wis berjuang dadekke mimpi tenang kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang. goyang kembali para musik kebudayaan yang punya Siska Wahyu tampilkan goyangan muda ayo sis juga ada Lisa ayo sa goyang dong hey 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 ah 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 hey yo yo terima kasih goyang kembali bareng Rizka Aurora juga Nia Agustina ayo deh tampilkan pesonamu ayo goyangan ayo goyang kembali bareng Asisi dari musik budaya yang punya Ano Mardiana juga Santi Fani goyang kembali yo tampilkan pesona muda yo goyangan apa ini goyang kembali bareng ada Erni juga ada Erni
Wis melingkar ning jari manismu janji wis tau ucap ning ngarep penghulu saiki yo wis telat arep ngomong ke tresno aku mung iso ngomong kok kowe bahagia senajan statusmu saiki ora dewe tapi yo nganti leret tresno buka ro kowe muga-muga kabeh dikeki telan supaya dadi badan anggone awak dhewe sauntara sayang aku yo wis berjuang dadekne tenanan muga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang sono cincin janji setia lan suci aku ra iso nepati aku pancen tak tresnani biyen tekan saiki tapi ra iso dadi siji tapi ra iso dadi siji. Satu teman teman yang serai sudah disisa ngomong ngaturan hal lagi ngene ndok le nyebut gawe juga bisa meni wae mengko yen bendarane rawuh mundak kadua kalan boe. Merasa aku indah suka pari suka tak candek semene wae ya nok ya. Ha iki bendarane wis rawuh, aja lali palungguane dicawisno. Menikah sampun dados kewajibane biyong komblok relipur kali panjenengan ndara. Ayo matur nuwun banget mergo siramu wis gelem kelawan aku. Nanging biyong aja nganti awake dhewe iki anggo disopan supaya iki dibacake kuwi mergo ora bakal main. Jen menika leres ndara. Kok aku iki duwe cicipan. Aku diutus kelawan Mas Prabu. Supaya jaga kelawan kanggo banjur ayo